Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatil kusuf. Utawi iki iku bab mertelaake salat gerhana. Anil Mughirah ibni Syu'bah radhiyallahu an qala dawuh sapa Mughirah ing kasafat gerhana apa asyamsu matahari ala ahdi Rasulillah ing atase zaman sugenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yauma mata ing dalam dinane sedo sapa Ibrahimu Sayyid Ibrahim. Faqala mongko ngucap sapa annasu menungso ing kasafat dadi gerhana apa asyamsu matahari limauti Ibrahima karena sedone Sayyid Ibrahim putrane Kanjeng Nabi. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhna inna syamsa sak temene matahari wal qamara dan bulan iku ayati ayat loro tetenger loro kang nuduhake wujude Allah min ayatillah saking pira-pira tetenger kang nuduhake wujude Allah la yang kasifani ora dadi gerhana apa syams wal qamar limauti ahadin karena matine wong suwiji wala li khayatihi lan ora karena hidupnya ahad. Fa idza ra'aitumuhuma nalikane ningali sapa sira kabeh ing syams lan qamar ya fad'u mongko ndonga sira kabeh dadi rek maf'ul dibuang iki lan nalikane ningali sapa sira kabeh ing matahari lan bulan ing gerhana terjadi gerhana fad'u mongko ndonga sira kabeh Allah ing Allah wasallu lan pada salat sira kabeh hatta tangkashifa sehingga dadi pertelo apa syams utawa qamar muttafaq alaih. Fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat yang lain lil Bukhari kedua Imam Bukhari hatta tanjalia utawi redaksi hatta tanjalia sehingga dadi pertelo apa kulun minas syamsi wal qamar walil Bukhari lan iku tetep kedue Imam Bukhari min hadisi Abi Bakrah saking hadisi Abi Bakrah fasallu utawi lafaz fasallu maknane fasallu mongko salat sira kabeh wad'u lan donga sira kabeh hatta yang kasyifa sehingga dadi pertelo menjadi jelas menjadi terbuka apa gerhana bikum kang tetep ngenani sira kabeh kang tetep ngenani sira kabeh. Iki masalah keyakinan yang harus diluruskan, masalah i'tiqad. Jadi ketika Sayyid Ibrahim putra dari Rasulullah niki meninggal itu terjadi gerhana. Jadi gerhana matahari. Maka orang-orang
saat itu mengatakan bahwa matahari itu terjadi gerhana karena meninggalnya Sayyid Ibrahim. Dan itu akhirnya diluruskan oleh Rasulullah, inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yang kasifani li mauti akadin wala li hayati. Jadi matahari dan bulan adalah dua tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah. Setelah itu menunjukkan akan wujudnya Allah. Keduanya tidak mengalami gerhana karena meninggalnya seseorang atau karena hidupnya seseorang. Akhirnya Rasulullah memberi arahan, kalau terjadi gerhana, sholatlah, berdoalah selama masih gerhana sampai gerhana itu menjadi hilang. Fiqhul hadis nomor 1, masru'iyatis sholah likusufis samsi wal qamar waqta husuli sababiha. Jadi ketika terjadi gerhana matahari dan bulan itu disyariatkan sholat gerhana. Ini termasuk ini jarang lagi. Jadi orang satu kampung sholat gerhana matahari bulan itu jarang. Jadi syariat-syariat yang jarang, mendekati hampir tidak ada. Mungkin anak desa gak tahu sholat gerhana sama sekali. Ini sangat didorong, dijelasno, dicontoni, dipraktekno sholat gerhana matahari atau bulan. Qala Syafi'i fi ayyi waqtin kana litaqaddumis sabab walau fi waqtin karoha. Jadi niki dalam pandangan Imam Syafi'i niki sababnya mendahului lagi. Jadi gerhana dulu, wis masuk sedikit kan sudah gerhana. Kalau sababnya mutaqaddim selama tetap ada sabab tetap disunahkan. Wa qala al-jumhur baik waktu makruh, walaupun waktu makruh tetap krana zatu sababin. Maka ketika sholat gerhana hukumnya mboten haram. Jumhur mengatakan la tusalla fi awqatil karoha. Jadi tidak disunatkan sholat gerhana kalau terjadinya di waktu-waktu makruh. Kadang terjadi gerhana matahari mari subuh sampai ketika terbitnya matahari, misalnya ngoten. Atau terjadi gerhana matahari pas setelah sholat asar sampai terbenamnya matahari. Saterusé nggih. Nomor 2, hikmah ar-raddu ala ba'dil qailin anna syamsa wal qamara tankasifu li mauti kabir au hudusi amrin azim wa kanu fil jahiliyah ya'taqiduna al-nal kusuf saterusé. Dan hadis ini mengkanter nggih. Jadi menjadi pembidar nggih, nolak anggapan bahwa gerhana matahari karo bulan itu ada meninggalnya orang besar. Sedone putra Nabi, meninggalnya presiden, meninggalnya raja, ya. Tidak karena itu, atau karena akan ada kejadian yang besar. Itu hampir kok Jawa dan padha nggih. Jadi klenik-klenik zaman dulu seperti itu. Mulai wedi, jadi matahari dipangan apa rek? Buto ijo. Buto ijone kok gak disodakoi, gak dikai didodok-dodok gak ngeculno. Jadi akhirnya wedi apa maneh wong hamil iku. Wedi engko anake dipangan buto ijo. Wah, akhirnya kan ngeliwet nih kok. Tinggal ngurus mawon. Sedekah itu dianjurkan tanfaul balak, tapi bukan karena buto ijo nih, gitu lagi. Nah itu anggapan seperti itu di zaman jahiliyah, dan itu sampai sekarang pun, walaupun di dunia modern sing akidah jahiliyah ya tetap seperti itu.
karena meninggalnya seseorang akan terjadi satu musibah yang besar, dan itu diluruskan bukan karena matinya seseorang atau hidupnya seseorang, tapi matahari dan bulan adalah tanda-tanda yang menunjukkan ayatnya Allah. Dan seterusnya. An Aisyah dan riwayatake saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha, anna nabiyya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku jaharu banterake sapa Kanjeng Nabi bi salatil kusuf kelawan salat gerhana matahari. Pakai kaf, gerhana matahari. Biqiraatihi kelawan bacaane Kanjeng Nabi. Wasalla nulis salat sapa Kanjeng Nabi arba'a rakaatin kelawan 4 rakaat. Fi rakaataini di dalam 2 rakaat. Wa arba'a sajadatin lan 4 pira-pira sujudan muttafaqun alaih. Wa hadza utawi iki hadis iku lafzu muslimin, lafaz Imam Muslim. Wa bi riwayatin lan iku ing dalam riwayat yang lain lahu kedua Imam Muslim fa ba'atsa utawi redaksi fa ba'asa nuli ngutus sapa Kanjeng Nabi, memerintahkan sapa Kanjeng Nabi munadian ing wong kang undang-undang, bagian orang azan yunadi khalih memanggil sapa munadian, jadi tidak pakai iqamah tapi manggile as-sholatu jami'ah ing lafaz as-sholatu jami'ah. Mana ijmal ini hadis niki tadullu ahadisul bab ala anna sholatal kusuf waradat bikaifiyatin mukhtalifah minha ma yufidu annaha rak'ataini kabaqiyatin nawafil wa minha ma yufidu annaha rak'atani fi kulli rak'atin salasa rak'atin wa minha ma yufidu annaha rak'atani fi kulli rak'atin arba'a rak'atin sak teruse. Jadi hadis niki menjelaskan jadi tata carane salat gerhana niku banyak sekali lagi. Jadi versi yang dipaham yang tentu digali dari hadis Kanjeng Nabi dan hadisnya niku masih membuka ranah untuk terjadi perbedaan pendapat kata lagi. Dan itu yang kita ikuti salat gerhana matahari atau bulan itu 2 rakaat. Tiap 1 rakaatnya ada 2 berdiri, 2 rukuk, 2 rukuk, lah sujudnya ya tetap loro, dan seterusnya. Seperti yang biasa kita lakukan, itulah yang ada di mazhab mazhab Syafi'i. Walaupun macam-macam carane, wal kullu sunnatun bi ayyiha fa'ala al mukallaf faqad fa'ala ma syara'a lahu. Wong kira-kira arek ya rasa-rasen wis salat gerhana kayak salat biasa 2 rakaat ya ora apa-apa timbangane ora salat. Nek salat dhewe ya ora apa-apa gak usah khutbah. Khutbah itu kan kalau ada temannya minimal 2 orang. Jadi banyak sekali. Jadi semuanya disunatkan dengan cara yang bagaimanapun, maka dia telah melakukan apa yang disyariatkan. Fikul hadis. Masru'iyatul jahri fi salatil kusuf. Salat gerhana matahari. Walaupun di siang hari, tapi bacaan Fatihahnya, bacaan suratnya itu jahri. Lu sholat di siang hari kok jahri. Nah, sholat itu kan tauqifir, apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Karena Rasulullah mengajarkan keras ya keras. Qala Ahmad wa sahibai Abu Hanifah,
yajaru fiha bil qiraah, dikeraskan. Wa qala al jumhur yusirru fi kusufis samsi. Nah niki tetap lirih, mayoritas ulama tetap lirih pada sholat gerhana matahari. Tapi gerhana bulan dikiasno nanggone sholat 5 waktu. Kalau waktu malam hari bacaannya adalah keras. Ini yang kita ikuti. Biasanya apa? Walaupun gerhana matahari bacaannya adalah sirri mengikuti jumhurul ulama. Ini kita ikut nanggone Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, paling imami wong akeh kok apa? Gak banter, paling gak enak ya monggo nderek. Tapi ketika mengikuti mazhab Imam Abu Hanifah, tentu satu qadiyah, satu rangkaian akan ikut mazhab Imam Abu Hanifah. Nomor 2, bayanul kaifiyah al-ula min sholatil kusuf. Itu tadi menjelaskan tata carane sholat kusuf. Kalau jumhur mengatakan rakaataini, sholat gerhana niku ada 2 rakaat. Tiap rakaat ada 2 rukuk dan ada 2 sujud. Yang kita ikuti mengikuti jumhurul ulama. Yang nomor 3, sholatul kusuf tusalla fi jama'atin. Sholat gerhana iku lek iso ajak-ajak wong nek berjamaah. Alhamdulillah kemarin penggunaan media sosial akhirnya kan jarang satu desa dusun sholat gerhana itu arang kaya baru kali ini ya saking senenge ibu-ibu ya partisipasi, biasanya pada ngeliwet dewe-dewe, tapi bukan di sini lah ya, sebagian daerah pada ngeliwet akhirnya ada fasilitator ya berhasil dikumpulno kabeh muslimat punya tenda, ayo sama masak nanti setelah sholat gerhana kabeh makan bareng. Ada yang urunan beras, padahal sing wong meteng-meteng mesti niku ngeliwet dhewe, iwak klothok, iwak endhog, nek diuntal buto dikumpulno dimasakno sing enak, dipangan bareng-bareng, yang memakan lebih banyak akhirnya sedekahnya pahalanya tentu lebih banyak. Jadi perlu ditampilkan dengan cara yang berbeda. Selanjutnya Wa'an Ibni Abbas, dan riwayatake saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqal in khosafat gerhana. Iki masih gawe kha, kadang nggih maknane ya gerhana matahari, tapi sing umum pakai kha niku gerhana bulan. In khosafat gerhana apa asamsu matahari ala ahdi Rasulillah ing atase zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasalla nuli salat sapa Kanjeng Nabi. Faqama nuli berdiri sapa Kanjeng Nabi. Kiaman kelawan berdiri tawilan yang lama. Nahwan ing dalem kira-kirane min qiraati suratil Baqarah. Buyar iki wong Jawa dijak maca surat Baqarah. Berdirine iku kira-kirane maca surat Baqarah. Sumaroka'a nuli rukuk sapa Kanjeng Nabi. Rukuan kelawan rukuk tawilan yang lama. Sumarofa'an nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi. Faqama nuli berdiri sapa Kanjeng Nabi kiaman kelawan berdiri tawilan yang lama. Wa huwa utawi kiaman tawilan berdiri yang kedua niku iku dunal qiyam saandape berdiri al awwali yang pertama. Jadi satu rakaat kan ada 2 berdiri yang pertama kalau Rasulullah kadarnya surat Baqarah, berdiri kedua dari rakaat pertama di bawahnya itu. Wan summa rakaat Tuna summa raka'an nuli rukuk sapa Kanjeng Nabi. Ruku'an kelawan rukuk tawilan yang lama. Wa huwa utawi
rukuk iku dunar rukuk, di bawahnya rukuk al awali yang pertama, rukuknya juga sama 2 kali, yang kedua lamanya di bawahnya rukuk yang pertama. Summa sajada nuli sujud sapa kanjeng Nabi, summa qama nuli berdiri sapa kanjeng Nabi kiaman kelan berdiri tawilan yang lama, wa huwa utawi qiyam iku dunal qiyami, di bawahnya berdiri al awali yang pertama. Summa raka'a nuli rukuk sapa kanjeng Nabi ruku'an kelawan rukuk tawilan yang lama, wa huwa utawi rukuk iku dunar rukuk, di bawahnya rukuk al awali yang pertama. Summa rafa'a nuli ngangkat sapa kanjeng Nabi, faqama nuli berdiri sapa kanjeng Nabi kiaman kelawan berdiri tawilan yang lama, wa huwa utawi qiyam iku dunal qiyam, di bawahnya berdiri al awali yang pertama. Summa raka'a nuli rukuk sapa kanjeng Nabi ruku'an kelawan rukuk tawilan yang lama, wa huwa utawi rukuk iku dunar rukuk, di bawahnya rukuk al awali yang pertama. Summa rafa'a nuli ngangkat sapa kanjeng Nabi ra'sahu ing mustaqane kanjeng Nabi, summa sajada nuli sujud sapa kanjeng Nabi, summa sarafa nuli bubaran sapa kanjeng Nabi. Anjene lek ngoten lek walaupun gerhanane 1 jam tapi lek berdirine ngeten niku wau. Jadi berdiri pertama surat Baqarah. Kira-kira kadare surat Baqarah. Surat Baqarah itu sak juz punjul ya. Sak cepet-cepete ya cek 15 menit ya, sak juz. Aku ya setengah jam. Kira-kira ngadege 45 menit. Terus mari ngono ngadeg kedua 40 menit, ping pindho kira-kira 4 jam ya mari aja ning gerhana ya ta. Lek sing maca aku. Nah, tapi kon buyar kabeh paling ya ta. Buyar kabeh. Sing maos Kanjeng Nabi ya cepet lah, setengah jam paling gak cek 2 jam. Sing makmum sahabat ditoleh cek jangkep. Lah aku bos tak toleh aku dhewe ya ta. Dadi lek ngono elok kadare wong-wong, wis kadare piye lah ditari. Sedengan apa dawa? Nggih, sedengan. Ya wis sedengan ae. Gak usah aneh-aneh ya ta. Dadi sopire kudu manut nang ngene apa rek? Supire manut karo penumpangi, didelok penumpangi ya apa ngono. Lek penumpangi seneng dawa ya dawa, seneng ndak ya cendak, pokoknya tetap napa gak sampai membuat resah kepada umat. Wal lafzu utawi lafati hadis wan. Summa sajada. Sumang sarafa nuli bubaran sapa kanjeng Nabi. Waqat injalat teman-teman dadi padang apa samsu. Akhire fa khotbah nuli berkhutbah sapa kanjeng Nabi annasa ing menungso muttafaq alaih. Wal lafzu utawi lafati hadis iku lil Bukhari wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat yang lain di Muslimin kedua Imam Muslim shalla utawi redaksi shalla salat sapa kanjeng Nabi khina kusifat nalikane den gerhanaake apa as-samsu matahari salati samaniya rakaatin kelawan 8 rakaat 8 rakaat iku fi arba'i sajadatin ing dalem 4 pira-pira sujud. Nerangno kaifiyahnya yang berbeda-beda. Wan aliin lan iku saking Sayyidina Ali mislu dzalik utawi padane mengkono-mengkono samaniya rakaatin fi arba'i sajadatin. Walahu lan iku ketep kedue sahabat Ali an Jabir shalla utawi redaksi shalla salat sapa kanjeng Nabi sita rakaatin kelawan 6 rakaat bi arba'i sajadatin kelawan 4 pira-pira sujud. Wali Abi Dawud an Ubay ibni Ka'b bin shalla utawi redaksi shalla salat sapa kanjeng Nabi farokaan nuli rukuk sapa kanjeng Nabi 5 rakaatin kelawan 5 rakaat wa sajada lan sujud sapa kanjeng Nabi sajdataini kelawan 2 sujudan wa fa'ala lan akami sapa kanjeng Nabi fisaniyah ing dalam rakaat yang kedua misla dzalik ing padane mengkono-mengkono farokaa 5 rakaatin wa sajada sajdataini. Jadi niki nerangno macam-macame napa banyak versi tentang salat gerhana. Tapi kita mengikuti jumhur yaitu 2 rakaat, tiap rakaat ada 2 berdiri,
ada 2 rukuk, ada 2 sujud yang kita ikuti niku. Wan Ibnu Abbas dan riwayatake. Ngene-ngene iki kan ada banyak versi niki lah. Bagiannya arek S2 to sing nulis ngene iki ya. Terus dalile dilacak hadise tinjauan rawine sateruse terus dadi buku atau dadi disertasi S2. Kok iso dadi dekan ya to. Gedeke wakan kok nampa mahasiswa bimbingan gitu kari nyoret-nyoreti ngoten saged nggih. Tapi syaratnya kudu iso bahasa Inggris didik-didik. Bismillahirrahmanirrahim ya. Kira kancaku wis dekon ketua prodi opo lah seneni kon ben turu sekolah. Sing penting lah gawe kalung sing gawedhi ya to. Murid-muridku teng mualimin ana seti bapak wis sawinge sing ninggal iki ya to. Lah aku mulang nemu alimin wis 15 tahun. Muridku wis dekan sanu ya to. Sing asale ben cilik-cilik wis golek dekan ya S2 wis iso dadi dekan ya to ngawur. Ngenteni S1 iku lah ya satu jurusan kudu duwe doktor loro wis kepeksa sing gak pate teko-teko iku wis wis kono cepet digolekno colotan ya cek iso nang S3 ya to. Nek ngono tutup sekolahane repot. Bismillahirrahmanirrahim. Go yo deh. Sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kok tulis iki. Jadi jurusan syariah tentang sholat gerhana. Iki maca iki dadi iki. Iso dadi rezeki barang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya deh. Terus Ibnu Abbas dan riwayatake saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala dawu sahabat Ibnu Abbas mahabbat arek Darul Hikmah iki bahasa Inggris terus ditulis apa iki apakah saya berbahasa Inggris perbedaan pendapat wes tambah sipnah kira-kira ya tidak meragukan lagi berarti ya sing ngoreksi paling ya kalau ya ada kok iso bahasa Inggris aku dhewe gak iso kok paling jadi sing ngoreksi ngono ya Wan Ibnu Abbas tulin-tulin nang ndi Wan Ibnu Abbas dan riwayatake saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala dawu sapa Ibnu Abbas mahabbat ora bertiup apa arrihu angin qattu babar pisan illa jasa angin merkungkung itu membungkukkan badan sebab Nabiyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala rukbataihi ing atase dengkul lorone kanjeng Nabi faqala lan dawuh sapa kanjeng Nabi Allahumma Gusti Allah ij'alha kula aturin dadosake Tuhan ha ing gerhana rahmatan ing rahmat wala taj'alha lan ampun dadosake Tuhan ing gerhana azaban ing siksa rawahu riwayatake ing hadis sapa Asy-Syafi'i wa Tabrani lan Imam Tabrani mana ijmal ini niki boten mahabbatir riqattu illa jassa rujuke kleru ya ij'alha kula aturin dadosake Tuhan ing rih ing angin rahmatan wala taj'alha lan ampun dadosake Tuhan ing rih azaban niki ar-rih min rauhillah ta'ti taratan birrahmah wa ukhra bil azab. Jadi angin itu ya bagian teko napa? Tetok kehendaki Allah. Kehendaki Allah. Diartine roh Allah ruwet ya. Bagian dari kehendaki Gusti Allah. Terkadang angin iku nggawa rahmat. Angin yang silir-silir utawa lek ning apa din sepoi-sepoi. Tapi ya nek angin sing nggawa azab. Angin tornado, angin supra, tornado lah jadi sepeda jadi. Iku lek angin iso angin iku ya nggo enek sing rahmat, enek sing azab.
Walihada yanbaghi lil akil. Wong lek duwe akal, maka ketika ada angin bertiup, ayyal jaa ilallah. Lek niupe banter apa wis ndang cepet eling nanggone Allah, donga tadarruk liyukhfadha min balaiha, supaya dijaga teko balae Gusti Allah dan supaya memperoleh kebaikan dari Allah. Wala yajuzu laha ayyashubbaha li'annaha ma'murah. Dan tidak boleh bagi seseorang itu mengumpat nanggone angin. Anginnya diseneni. Ya apa anginnya diumpati? Ya mbok ya apa ngono nggih. Angine. Mbok ya apa angin gapleki ya gak oleh nggih. Nggih, li'annaha ma'murah. Mergo angin iku sing merintah ya Gusti Allah rek. Dia tidak bertiup sendiri gitu loh. Dia berjalan itu ikut kepada tuannya. Aku iki ming saderma. Saderma diperintah karo sing maha kuwasa. Lek sampean ngumpat nanggone angin gapleki, angin apa padha karo ngelokno Gusti Allah. Gak oleh. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam yabraku ala rubbatayhi. Niki nggih. Kanjeng Nabi lek roh angin nggih langsung apa seumpama berdiri langsung lungguh ngene. Tek. Lungguh ngene iki. Wa wajal satul khaif. Ini adalah duduknya orang yang takut kepada Allah dan yang tadarruk, kemudian berdoa minta rahmati Allah supaya diturunno angin sing napa nek? Angin sing gawa rahmat. Iki penting nek. Betapa banyak ya, jadi lah ini angin kon azan, kon anu sak teruse, terus utawa paling tidak dikongkon apa kata niki, sampean ambruk ngasale berdiri, dengkulnya terus ke bawah, terus rontok diluk ndonga. Itu namanya posisi orang yang takut kepada Allah. Betapa banyak kanca-kanca kula jungkel utange gak kebayar-bayar, dintekno karo angin apa? Kandang ayamnya. Ya wis totalan ada kandang ayam terus pite ucul kabeh digawa wong. Ayamnya ribuan ya ta. Utawa mari ngono apa ambruk terus konslet kobong nggih 600 juta sekalian habis. Ada kayak sutre sudah ya ta. Nggih. Malah mulai boleh neh ya ta. Nah ternyata dampaknya bisa seperti itu. Iya aku biasanya mengguyang guyu tok ya cari badi ya. Bosok kene angin tadi ngeluh. Wa anhu lan den riwayatake saking Ibnu Abbas. Anna usata menika Nabi Muhammad iku salat sapa kanjeng Nabi. Fi zalzalatin nalikane gempa bumi. Nggih gempa bumi kon salat. Sita rakaatin iki agak sering ya Jawa Timur, Malang, Blitar, kapan saeling kula sejak Syawal itu kayak wis 3 kali lah. Gempa yang pertama niku jenenge Madrasah Aliyah Negeri ini Malang nggih. Wis ambrol. Kalau wingi pusate sing ndi Blitar nggih. Fi zalzalatin ing dalam gempa bumi sita rakaatin kelawan 6 rakaat. 6 rakaat wa arba'as sajadatin dan 4 sujudan. Tiap anu petang sujud. Wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi, hakadha kaya mengkene sita rakaatin wa arba'as sajadatin salatul ayat utawi salat napa? Salat gempa kang dadi pertanda kekuasaane Gusti Allah. Iki sing awake dhewe gak tau roh niki rek. Mboten elek enek angin iki kaya ning Sumatera ning anu. Ya gak ning ndi gak Sumatera tok niki. Dadi tempat-tempat yang los ngoten nggih. Niku seumpama pring-pring iku dikethoki ngoten nggih. Lek enek angin kandangku iso muni wor ya ta. Karena angin lepas biasanya. Pinggir kampung itu biasanya dikai apa? Pepohonan biasa itu kalau ditebang semua angin langsung los gitu. Langsung menghantam rumah, menghantam tubuh orang biasanya gitu. Terasa katanya gitu. Itu kan biasanya batas kampung seperti itu. Oh niku tadi angin. Misalnya kayak sing apa ternak ayam sing sawah sak teruse terus tidak ada pagarnya,
itu luar biasa, kadang ambruk terus listrik kobong wis totalan ngene ya. Niku at-tahlil al-lafzi fikih hadis khaufur rasul min rabbih nggih. At-tahlil wa fi atin sing nerangno angin nggih wa arsalna riyaha lawaqih wa fi atin di dalam kaum Ad id arsalna alaiha rihal aqim Allah melepaskan angin yang kosong dari kebaikan, angin sing rusakno omah nggih. Kanjeng Nabi ndonga ambek napa jungkel niku nggih posisi sendeku ndungane Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha rihan. Fatakbiru rasul bi mufrad ya dulu alal azab. Kok sing wala taj'alha rihan lek rihan iku angin sing siksa. Lek sing dijama angin-angin riyahan itu angin yang membawa rahmat. Jadi dungane Kanjeng Nabi Allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha azaban. Sebagian riwayat Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha rihan. Pun sampeyan nggih kamana. Kok sing salat nalikane gempa ngeten-ngeten iki perlu nggih ditulis kapan-kapan ditandai yang orang niku gak patek ngerti sing nyekel-nyekel media sosial niku ya nggih ditulis itu iki ilmu-ilmu ngeten lek gak pas wayang ini ya gak kok bermutolaah lho nek awake dhewe ya. Misale ngeten niku ditulis, diterangno, donga-donga tolak angin yang ngombe jamu ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Ya Rabbi. Shallallahu alaihi wasallam.